Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, namo buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Masih setia di jalur satu singkal bersama Pak Hartono. Dapur. Iya. Saya mulai dari dewe Pak, kapuru. Oh siap. Gak bayaran toh. Bayaran sih bayar Bu RT. Sebenarnya gak ketemu di Tegal, Rek. Ya, sudah. Gimana kabarnya ini Pak Kabul? Baik-baik Pak. Alhamdulillah. Sehat-sehat aja Pak. Rupane meh ana sing meteng sapi ini. Ya, meteng kabeh Pak, Pak. Makane kok senyume sumringah. Ya. Ketok duwe celengan rek. Ya, sudah. Ya apa Mas Haji? Kadek. Mas Haji. Halo. Mas Haji wak kabel sih mulai teh dhewe. Nah, ini bongkar cabe. Sudah, bongkar cabe, Pak. Oh. Ini. Ya, Mang gak beduk Mas Haji, aku beduk Cak Komeng. Cak Komeng. Ya, sudah. Di Boro Pak ya. Ini bocah ih. Oh, bocah. Heeh. Ya. Tegal bocah. Balik. Aduh, wis canggih karir Canggih. Kena kayak golek pecis Pak. Nah, ini suasana siang sekitar jam 9 ini, setengah 9. Suasananya berkabut. Kayaknya tadi udah gerimis, ya Kabul. Ya Pak. Tapi nggak sih Doroto. Nah ini Bu RT, halo Bu. Oh, kawani ketok. Ini Bu RT gegap gempita membantu Pak RT untuk mengepulkan asap dapur. Tuh, kono telo nih. Ternyata ada ketela putih juga. Telo cukulan Pak. Iki jenenge terian yo. Terian ya. Ya terian Pak ya. Wah, legine gak lumrah telo terian iku. Ya, sudah. Amang kaya kata bapak sih yo. Di dia Di Tegal. tuh yo. Wih, Tegal paling. Oh. Ya, di. Nah, ini tingkat kesulitan bongkar Cabe ini lebih enak daripada bongkar tebu ya. Bongkar tebu walot Pak. Mengkat yo. Kok asin. Iya. Sama delok kan video asin. Tak delok Pak. Ya, sudah. Hop. Mengkat. Mari kono saiki. Oh, ya melayu wisan. Gacar mang Pak wong ya. Ya ah. Ya. Ya. Gancar itu gulut ya. Gulut Pak. Ya. Ya papa ini bedengane dulu Pak. Gulut. Ya. Lek pakai cangkul kan orang nyebutnya gulut. Ya. Kalau pakai sapi singkal ini brujul ini gancar. Ya. Ya. Pinter rek si mental. Canggih Pak saiki Pak. Iya. Canggih sapine Pak bulan saiki. Nah, sarapan. Oh no. Aku dikandani Casim kok sama ndik. Yo, dikandani asim memang sama yang. Iya dah. Aku ora ro. Wah, kalau Pak RT. Emang kok bareng aku Pak? Iya ngomong. Mang bareng aku Pak jadi. Bareng aku mang. Ngene iki sampai mari siap tanam pirang minggu ya. Ya iki ngenteni Pak, mari iki brojol meneh. Lah ya
iro-irone kira-kira pirang minggu? Sak bulan? Gak sampai Pak. Gak sampai ya. Iki sampai tanam iki paling 3 minggu. Oh, 3 minggu ya. Meh ya, meh sak bulan. Ya. Ya. Biasanya kalau habis dibongkor kan gini tanahnya subur. Ya. Setengah istirahat iki ya. Setengah ngasuh Pak ya ibu ini Pak. Ya. Sampai niku ngunggari ya, Mbak. Arak-arak Pak. Oleh dek gonku ngarani ngunggar dek kene arak-arak ya. Dadai jenenge Pak. Oh, dadai kok di sawah. Dadai kayu apu berarti guai kayu apu. Iki dadai suket. Ya Pak lek di sawah iku apu lek ndek kene suket ah. Iya. Dadai. Oleh apukat seger. Wonge mesti apukate api kali. Langsung disiwakno. Apukate pas api, Weman Pak. Lah iya apukate api. Langsung disiwak. Weman apukate Jaga menan. cilik sapine ta. Sapine oleh Kolojono wis seger kok ya. Pak yang ini Pak wis lek ambek. Lek dhewe yang ini Pak ambek dadaki Pak. Iya ta mesti sisa. Nang langsung dadaki ngene. Dadak wong lek buru ora kene. Kecuali bayarannya ditambahi. Lah lek buru dak wong ya dijarno babal pating jempah. Sak ndadakine, Cok. Piro? Kan ngono beda meneh ya. Lek iki ambek lek dhewe ambek didadaki dhewe Pak. Ngene. Iki kok dilombok maneh ngono. Ki rencana tebu Pak. Apa kok tebu? Lomboke ndek kono iki. Kualan. Oh. Kualan penggaweane Pak. Wah, pukate lak ketutup. Kualan penggaweane lek ndek Lombok kabeh. Iya ya. Nanti kono barang. Bener jangka pendek tapi kan penggaweannya akeh ya Lombok. Oh, zaman tebu sekali nanam pupuk mari wis. Mari ngono wis karyan tok. Progres. Progres. Di bersuli mek ngono tok. Iki sampai ndi? Mek iki tok kan? Mek sampai pondok iku sih. Iku Pak iki lho. Lho lha iku ana bedengan apa iku? Ya iku kate dewek kudu. Oh, lha iku kok wong iki lho. ditanduri endi lomboke? Di kono iku. Oh, sing iki tok ditebu. Ya sing kita. Sing riji iki kok dilombok. Wis kadung anu ya bedeng ya. Mbek kidul kono Pak, di Lombok. Ini dapat bonus sarapan dia. Ayo. Enak melok Pak RT itu iki. Oleh bonus Kolonjono. Oleh bonus Kolonjono sapine. Ini karena lahannya sendiri dia rela untuk bersih-bersih ya. Nah. Ambek ngasuh dulu bersih-bersih ngono Pak. Iki cake diliwati bane apa ya? Bego Pak. Oh, Bego. bego ndi? Bego iku Sar. Oh, Liwat dek kene re. Ya, liwat ya. Ya. Nah. Ya. Aduh, bongkar Lombok, Duk. nah ini bongkar itu seperti ini. Masih ada tanaman lamanya. Ya. Wah, terongnya barang. Ya Mak, terong ya lo Lombok biyen iku. Hop.
balik, balik. Ya. Awas, awas. Kah. Dicai puklek nggo. Apik soalnya aku kate emang. Kah. Liwat di jalur itu. Up.